Perkenalkan, beliau namanya A. Sebut saja pakai A. Jangan dipanggil Mbah ya, nanti marah. Beliau sangat energik, penuh semangat pokoknya. Kalau pemuda yang ini tak tertolong ini, sebut saja Mas AR. Orangnya sudahlah, Mas AR. Mas ane kaya ngene sing tak tresnani ora iso tak duweni, pungkasane mung lara ati. Aku ki anti galau ya, uripku ki pokoknya live is beautiful. HP ada suaranya sepi. Yo dimulai wae urung kok wis kadhas. Arep nangis sisen akeh wong. Iki padahal oleh merangke kata yang direwangi telung bengi ora turu. Burung ngasih diserahne. Lah kok wis kandas dhisik. Aduh. Wis bening. Wah, jan. Kowe tok kabeh saiki donyane. Makian saiki nyawang kanan. Mantap. Iya, iki. Sebelah iki yang ganteng ya, gagah meneh. Wah, ora ngira kang aku ki yang ganteng ngene kok. Bagus, gagah meneh. Ora ngira aku. Andekne ora tuku kaca. Rame ya aku ki ganteng ngene. Derek langkung Mbah. Kok meneng ae. Nek ora ngalem dhewe, emang sapa sing arep ngalem? Ya. Wes. Sik. Nanti kok kaya ana sing ngaruh-aruh ki. Kaya ana wong lewat. Oh. Sah kae to. Sah ngono mlaku ora ndek semangat ngono. Galuh kok piye kae iki? Sah enom kok kaya ngono. Ngalor, ngidul, ngetan, ngulon. Aku arep ngendi? Kok iki sing jenenge patah hati. Iki rasanya yo urip dinikmati wae Mas, pokoknya live is beautiful. Nah yang ngono toh. Why not pokoknya.